nyogo ngelugur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abol Paman Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawana Angger Baswara Kangsa pripun kabare nalika Sabta hari ing sampun kepengker kula sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa ing Kraton Mandura kula nyuwun dipun wontenaken srana kangge nglipur dhumateng para warga ing Mandura kanthi cara anggelar adu jago. Nanging ingkang dipundu sanes jago bopongan ning jago bombongan dudu ayam lumrah ning jama menungsa mapan wonten ing alun-alun kutha Goro Mandura ripalungguhan menika. Sampun siaga ing diri sawega ing gati jago kula saking Sengkapura menika Paman Patih Surati Mantra pundi jago sampeyan inggih kepareng matur ingkang sowan wonten wingking kula menika jago saking kasepuhan Kraton Mandura gagah gedhe dhuwur lare saking pundi menika lare saking Gunung Saptawarga naminipun Bratasena timbang boboti tanding kaliyan Paman Surati Mantra nggih gandeng menika totoane nyawa men gayeng men gumyak men regeng raketang cilik-cilikan kudu ngangge totoan nyuwun pangapunten ngabotoan menika awisan tumraping negara lan agami ing atasipun kula kaliyan paduka menika Sentana Praja ing menapa kok paring conto ingkang boten sae tumrapipun sagung para kawula dasih menika namung kinarya srana panglipur merga totoane nyawa totoane wiwit saka sing cilik-cilikan sak yuta inggih menawi setunggal yuta kemawon kula nderek bagus mosok adine ratu anake ratu tokohan kok mung sak yuta diunggahke 10 yuta dereng napa-napa kok pun minggah men cucuk karo sing do dadi jago inggih menawi sedasa yuta mangke kula tanggel jawab mboten badhe ngrepoti Radana saking negari Mandura bagus diunggahke melih 40 yuta 40 yuta mangke kula tak nggawa gamelan wayang dhewe sak sindene mriki mung kari cawis tenda panggung daharan kemawon iki golek pasaran menawi sekawan dosa kula nderek wani antun bagus diunggahke meneh 100 yuta kok minggah terus to wani napa mboten adine ratu lho sampean mosok kelangan duit 100 kok njur bingung nggih menawi 100 yuta kula nderek nah lak ngaten diunggahke 1 miliar piye Bratasena totoane semono akeh wani yo aja wedi sing kendel piye aku rene nggo dhuwit mung 20 ngono wae tak wenehake si Eko ki mau sing tetep aja isin-isine aja imbas-imbis jagone wani botoke nek ra wani lho nggih nderekke mawon 1 triliun nderek kemawon
munggahke pisan Burmanuk. Tegesipun Burmanuk menika upaminipun kok jago kula paman Surati mantra ingkang kalah kula masrahaken Kadipaten Sengkapura menawi perlu kula tambahi gulu kula. Ning kasa baline kok ngati jago saking kasepuhan Mandura ingkang kawon Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo. Tegesipun kraton Mandura dados darbeke Baswara Kangsa. Akyat risang kapirangu rinangkul inambet kempit dosang reknaning bawana Sara tiyang batik sak mangke sampun cetha ngengkrenganipun adu jago menika namung sandi upaya rekadaya anggen paduka badhe ndungkeng palengganipun ingkang rama. Mboten perlu kakean cangap, ora perlu kakean gunem karipani ora. Menawi mekaten mboten langkung kula ngestakaken dawuh kaliyan sisan damel kula badhe mbuktikaken pangandikanipun para pinter menika taksih ndayani menapa mboten. Jarine becik ketitik ala ketara menika tasih kagem napa mboten angbuktake gandeng padha wanine liyane jago mudhun saka panggung. Lagi krungu iki Satwarga ki ngendi? Satwarga kuwi Cepaga ngulon terus. Aku yen duwe kanca nang kono putih gedhe dhuwur. Jenengmu sapa le? Panenggak Pandhawa jenengku Bratasena. Bratasena. Ya Werkudara Edyan cah desa jenenge loro. Ya Bima Sena. Wah, malah telu. Ya Gandawastra Maja. Wah, Edyan papat. Ya Bilawa 5. Kowe sapa? 6. Brosok kupingmu. Kowe sapa? Warangka ing Kadipaten Sengkapura Surati mantra kang dadi aranku. Yen kowe kena ndak iman, aku ngeman karo gagahmu, ngeman karo gantengmu. Yen kowe wani tetandingan karo Surati mantra ngibarate wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun keceblukan duren rasikan merapat tak guroni batangmu. Kowe tanding karo Bratasena tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate? Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblukan kesinggol wae mecotok nyawamu. Edian keparat tenan sumbare gak kalah.
Bisa ngalahke Surati Mantra padha karo iso ngrajangin. Bisa ngalahke Bratasena padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Lambene sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prinding gitok. Maju jangkah tebak gangsaran roh hilang nyawamu. Adu jagone diwiwiti ya dikeploki disolai. Jagongan pura sing menang yo. Bratasena sing jaya yo. Surati mantra mundhar. Sangkeme. Iki sing ora ngedhonke wong. Awas. What? Adipati Baswara Kangsa sampeyan lak mbah nggih kula ingkang abdi kula pun Kiai Cekok Taruna. Jeneng sampeyan nek apik kae tegese napa? Cekok Taruna, cekok niku jamu, taruna niku nom. Tegese jamu kula niku sinden nom-nom ngoten niku. Mare iki ora urus. Panen ngoten niku. Balik boleh, balik enggak boleh karena sosisnya loyo. Kula pun menehi bondo duit pirang-pirang ten sampeyan yen nganti jago kula paman Surati Mantra kalah sampeyan sing kula kethok kulune. Beres. Waton kecekel kali Mbah Cekok Taruna sedaya niku beres. Kula niku dukun kondang kaunang-unang Slindru Sanga. Sampun malih kok namung wong adu jago nuwun sewu. Tiyang sak negari sampun pirsa kondang kula. Wong nyalonke lurah waton kula cekel akeh ra dadine. Malah dadi ning mangke dadi. Mergo dinten iki antarane pasaran kalih dina niku kula jumlah, kula hitung, kula bagi niku tibane niku 6. 6 niku mapan wonten kamenanganipun Angger Baswara Kangsa. Surati Mantra mangke badhe menang. Dasare napa kok pitungane 6 kok menang? Manghitung piyambak. 6. 1 menang, 2 kalah, 3 menang,
papat kalah, 5 menang, 6 menang. Menang lho kalah. Menang betul. Waten-waten kula sedaya mesti rampung niki mangke. Bagus. Nganti jago kula kalah sampeyan sing kula pidana. Nggih. Nuwun sewu ning niki pulsa kula telas. Kula tambahi meneh kok. Niki mboten kula hitung yen kurang kula njaluk melih lho niki. Pun sing baku jago kula menang nganti kalah tukel kulune. Kudu sing endi sing ditukel. Balik Surati mantra kalah, perang karo ngantuk kalah. Awut genah. Kesayang aku neng kene ngantuk piye. Oh. Jebol diam-diam. Hah? Weh. What? Sing tak kudang-kudang, sing tak gadang-gadang bisa prawira yuda ning malah babah depani lemah kaya mengkono. Ora
Kangsa Dewa ora gelem nampa kanyatan iki. Jagone mundur botoe maju. Aja mung Bratasena, Ratu Mandrarena babati kulune. Raupa banyu sing putih sawangen iki wong tuamu Prabu Basudewa elinga Kangsa ing antarane keluarga Mandura geger dhewe kawula sing dadi korban kakek